Wes dandane arene endi iki? Payu. Payu. Payu Mas. Payu ki arene endi? Tanggapan. Nggih. Astagfirullahaladzim. Tapi ya seneng bosmu gengge. Aja to. Oh, gak ya nekno. Tak dadi pegenggek syariah. Apa kuwi? Pegenggek syariah. Kok iso syariah ki lho? Lah piye? Ngalane bang e kok. Oke, selamat pagi teman-teman semuanya. Ya ampun, Bapak Nari libur satu hari gak nge-vlog. Sikile ya ya. Kakel duren. Ya ampun. Alae, tintek nih sisan to, entek bro. Lah ora gelem, ayo entekno. No, oh, sorry. Oh, entekno ayo gak setaro. Gak lebas. Gak doyan nganu guys, gak doyan duren guys. Ampun aku meneh. Tapi tak kon mangan duren. Ojo to. Lah piye bater mangan duren dhek kur mlungu ora ngesakne to aku. Ngono. Mending tukone es teh gak meneng aku. Es teh. Oke. Piye penampilanku kali Oke. ini? Set. Kurang cilik? Wes. Kurang cilik saiki utane. Oke. Ya, kita akan lanjut ke Kita akan lanjut ke Trenggalek. Wah, mau Trenggalek ya? Iya. Golek gengge. Penjane gengge. Foto kijane. Gengge iki panganan apa to Mbak Manu ada? Gengge kuwi ngono panganan apa? Glepung, ngono glepung kanji ki lho. Terus di ngene. Diubah banyaket gurih lho. Heeh, terus dicemplungne apa ki jenenge? Gula. Gengge, gengge. Tunggale kandal kami. Eh, apa kuwi? Kuwi Surabaya enek nek napa to komeno. Sing main Surabaya komeno, guys. Tak enek to apa panganan jeneng Bien aku bien cilanku cukup kok. Sik enek sing beda iki. Kalunge kok ganti neh. Oh, tak kene yo, maaf ya. Kalo sak brand kas kae sini mas-masan ku tok. Oh. Maaf ya nek Mbak Mana ada gede gonta ganti. Sik. Mampu ole le padane. Oke, bestie. Ya, jap jus. Tapi tak gue salin. Tetep gue daster tau Mbak Mana ada. Ya, baju santai. Baju santai lo tetep ngono. Nek gak nggo daster jeneng dudu aku. Terus nggo apa bantal. Heeh. Bantal sapa lo Doraemon gua anu? Bantal e kono dewa. Ora cek kira bantal. Sikil aku. Iya, sik sik sik. Gak ada anu mengilingkan sesuatu. Oh. Mengilingkan sesuatu yang membagongkan. Yang membagongkan. Oke, bestie, yuk cus. Cus. Oke. Ana mau sosteng yo nujah-nujah ae. Ya apa? Oh, ini soto sih di band kayak ya? Soto, apa bedanya soto karo Siti? Nah, cepet bakul lagi semua. Apa bedanya soto karo Siti? Ya, ora. Soto wimine putih. Nah, Siti wimine ireng. Oh? Kalau omku kayak lo. Oh, kayak. Ini lampu tambah ini kan dikit loh. Aduh, kayak hati. Sikil keluar loh. Dia takut ya. Dia sangkuras. Wes ya, Mbak. Wes, jadi kaget mari terus. Ar budalnya Trenggalek kok. Wes, saya tes kene. Katanya nek gede bes. Iki es gede jadi kok ngene. Eh? Iya, kalau kayak. Mari kita mbadok dulu, teman-teman. Terus. Awur, wong ketawan Siti. Siti ini sopo? Siti Jubaidah. Lah nek Siti kan mine ireng, nek soto kan mine putih. Iya dah. Biasa demek, pokoknya kurang gini tak iya dah. Tak kopi tak. Oke, sarapan dulu BST. Aku mau kurang sarapan tau pas ngebobet ya. Nah, mabar ini, bahaya ini. Mau ngerdek ya. Gak ya? Ora wis. Ngerdek kayak itu kenalan nanya kan. Hmm, kenal. Menjanda dulu. Ditutup nelah menjanda. Ngono. Golek bojo nglarani ati go apa? Golek sing gak nglarani ati. Sing lain nambahi kok. Yus koyo biasane ae. Umume ae. Aku. Aku umume. Heeh. Lian sing umume ae.
pokoknya sudah umum ya. Berarti segini oke okay, setelah ya? Iya. Aku gak usah itu. Setelahnya saya itu Pak Basi motornya kan Jawa. Jadi memasak piring itu kurang. Jadi kudunya tumpuk-tumpuk kayak orang Madura. Gak lho lah. Ini bang kawan ibu. Ini video loh. Iya. Orang segelut, orang Madura. Iya. Gelut karo kancane. Terus? Sing ibu. Tapi gak roh tau. Gak roh. Nah, selalu ibu gak salah omong nih. Gak salah lho. Viral raruh itu ya. Oh, asik-asik-asik. Tebang tebu baturnya tadi bagai segone. Gelut-gelut kan? Gelut-gelut. Aduh, pusing. Pusing ada. Ya udah guys, yuk makan dulu. Terus. Mana ini yang dimakan? Kene. Tuh ya Bapak. Wis mangan kancane nek no. Mangan kancane, guys. Kok ya tegas. Eh? Di blender toh. Blender bobok koro-koro-koro kayak. Cuma anu boleh. Sari ini, tapi gak pedok sari ini. Ngarit dong, Cik. Eh? Cik ngarit. Ini keblasok ya, takut uang loh, Cik. Tuh. Uangnya gung mulai, Mas. Cik ngarit gitu aja. Dunia pengaritan ya. Mas, ya, gue suteng, Mas. Suteng, ya. Jadi endorse tak tutupannya. Iya. Oke, oke, oke. Seperti ini, sayangku, nek mangan soto. Koyane tak oke. Weyo, gue. Segane siti ae gak nganggo mie, agak seneng gak mie. Padane mie ne iso ngentut. Soon. Oh ngono. Soon ya. Aku air putih ae ta. Jelali. Yeah, rong sendok. Gua nganu senep. Ora kanggo ya. Ronde bebas arman popo, ora kanggo lho. Nek dibojo gak nganu gak wani mangan pedes, medane kanggo. Oke. Oke. Iya guys, aku seneng iwak oke ini kalau guys. Iku iwak oke. Gak ya, gak mau saya bihun. Oh, ijal bihun ijal iwak. Bismillah se. Bismillah se. Im. Andalan sudah tadi. Kerupuk roman kerupuk belas. Jangan kayak wes lah. Eh? Gak mungkin wes lah. Di. Ngapus sih. Kerupuk kok sebel kok ijal nih? Saya ngutang waktu kuah. Saya tahu enggak. Sahur nanu guys, main kerupuk sitor. Murah terus toh. Iya. Nggak ngapusi. Ngatai lupa ingatan neh. Murah. Aku saja kita sakit di bong lanang, ini malah lupa ingatan. Asih. Sementara hidupku sekarang bahagia. Oke. Okay. Kadang lagi nangis sih, cek kali ini kan. Iya. Makan dulu. Iya. Terus. Pesene nek nyuting sak panganane nyoh iki lho ambek pangan piye to lek apa ini ben dilat iki nyoh pesene ngono lho iya apa ini ben dilat iki iya nikmat yo mantap wis warekno iya to dari langsung jus otw Medion telok kene. Endi iki? Tek nemoni Pak De Samsul. Nggih keblasuk sisan. Keblasuk kene iki. Kanca-kanca sing medion iki. Eh alah. Ayo, apa? Rokokmu kopi rek. Ora salah. Ora gak kawong. Goblok lek TikTok iki. Goblok. YouTube-ne apa polong rokok iki nyam. Pak Samsul ya ampun ya. Ya Allah, cintaku. Dia datang guys, tapi biasanya dia sama pendamping. Tapi hari ini dia sendiri cuma bawa kameramen sama sopir. Pendamping apa? Tukang ngarit. Jangkrik. Tukang ngarit. Ayo kita mau melihat keseruan Tayub asli Kastenggara. Ini neng omah iki lho guys, neng omah iki. Ora neng omahku. Lah iya tapi kan neng iya neng desaku. Dan omahmu di pinggir desa to? Wong kok mampir, kudu mampir mahku. Mahku? Dosa nek mahku bareng aku mbok perkosa peragak to. Curak. Kalian merkosa harus digarap apa nih? Aku tak WA. Tak ada video nih. Iya. Oke. Iya guys. Yeah.
semua penggemar Manuhara Sindan seluruh Nusantara ya, pada paham toh dengan Manuhara? Enggak. Kalau enggak pada paham, bagaimana kalau kita kasih challenge? Apa? Buka KTP. Wah, ini lah. Aku kudu maskeran enggak apa-apa ya? Ojo maskeran. Jangan. Ya aku malu toh. Kita sambil ngetes, guys. Lho, ini ki ora tanggapan lho. Dolan karo iki lho. Ketika ya aku manut. Ketika Manuhara pakai baju kayak gini kira-kira di sini ada yang kenal enggak ya? Ya kenal ya. Saya rasa di sini tidak ada yang kenal. Penggemarnya lebih banyak saya daripada Manuhara. Ya iyalah. Tapi kok nek sanggulan, lihat saja iya. Kamu ya. Oke. Okay. Oke, okay, guys, lagi iki aku pengen nganu penasaran ning nggone Mas Sompong ki apa ki jenenge? Tangga nek wong digawe iki kaya apa? Wah, rame, guys. Trenggalek kuwi lek masalah duwe gawe, piye? Perkara tamu. Jelas iki darani kacuk lho iki padha ora lho. Sak Jawa Timur iki tenan nek Trenggalek. Lho iki tamu lho ira ora penonton lho iki. Endi? Parkir mobil mulai teko mau kae jalan raya sampai kene iki terus sepeda motor kabeh iki. Ini bukan orang nonton, tapi ini tamu. Jelas sik. Nah, ini tamu undangan semua iki. Ora penonton iku tamu iku. Ya padha ae perasaan ya. Medion piye, guys? Padha ae. Padha ya. Oke ya, padha ae. Orang melihat mungkin kayak orang aneh guys ya. Oke. Aku ngerti ngono mung gerok ndek ya. Jo. Wes terang kok ya. Aku arep salim karo terima tamu kok. Oh iya. Iya. Engko nek aku didoke piye? Ini mulai dari tadi. Ya Mas, sangune Mas. Dari Kalimantan, okay. sangunya Mas. Iya, sangunya. Kenal iki ra? Urung lho. Kenal lho. Nah, iki bujuan. Oh ya. Kok viral, guys. Iya. Lagi kok ya nek sawet ta ngene. Yo keh sing nandur. Aku pernah gawakne kecambae. Nah, ini guys, ini semutah iki. Yo wong mendem to. Ayo, guys. Woi, Pak De. Ayo mabuk. Ayo, Mas. Aku rada pernah lho, Mas. Nah, ini sound system cabangnya Nugraha Production Kalimantan Tengah. Thank you.
Mangkupurel ta ning yo yo rame iki jalane Mangkupurel ngono ta ning yo Jawa tapi model Jawa klub model Jawa.